Abiyat sang kapirang ora nangkul kinempit-empit dosang retnaning bawana injih-injih ger injih-injih yen pancen kadosa mekaten sampun adreng kersa ndika anggir kangsa dewa kadosa mekaten boten dados sabab Bratasena ana dawuhmu piye kowe aja miris aja giris musuhmu kae Suratri Mantra ora sah wasmelang buta sing jenenge Suratri Mantra maju rene krakon brodol hususe dina iki ya sing pretno sing ati-ati weneng griya mangu hati-hati paman Pandhawa tata Gadewi saya Indriaksa Sara Maruta Bawana-bana marga ana ing dalah kowe Bratasena jago Mandura wah iya ayo Suratri Mantra enggal nekuk dengkul yen pancen kowe pengen nyawang soroting srengenge kowe becik mundur wah latos rembugmu malah kepara kowe sing nyembah delamaanku mumpung kowe durung bacut wirang Bratasena ana paran mapan ono alun-alun Mandura disekseni para kawula Mandura dina iki sing mati Suratri Mantra apa Bratasena maju kelakon langsaran nyawamu wah ora ngalih kena tongkak kowe wah wah median medeni wong wo mati we tanda no what
pundak barat. Ayo ngateko aja Kakang sambat kowe surat Tremantra. Wah. Alot awakmu. Ayo nyakoto milio. Wah. Oh. Oh. Wah. Aduh. Oh. Ya. What? Oh. Aduh. Oh. Mati aku. Mati aku. Maju rene. No! Wah! What? No! Aduh ya! Oh! What? No! What? Minggir tak gunting banget. Aduh. Anake sapa keluyuran tekan kene. Cung, minggir, Cung. Kene nggon perang. Nggih, Pak. Minggir ngono. Kecipratan getih. Mentelang meripate. Ora apa-apa. Hak. Wah. Wah. What? Wah. Wah. Wah, ya. Wah. Wah. Ojo sengguh surat Tremantra kalah mungsuh dapurmu we. Morake maju rene. Wah. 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 Wedian.
Wah! What? Ah! Ah! Loh. Hop! Ah! Oh! What? Wah! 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 Aduh. Mati aku. Ora iku mok sikut kurang ajar. Broto Sena. Bangsat kowe. Ayo ngadeg kowe. Woi! Woi! Waduh! Waduh! Aku kok kapake iki. Sweet sapa? Kecepetane sweet. Atas! Wah, atas tenan aku. Wah. Hop! Sena, aku kok candhak. Aku arep kok kambange. Jare kowe jago Sengkapura sing ampuh. Ayo dina iki dibuktekke. Sing mati Bratasena apa diapurmu.
Paman! Paman Surantri Mantara. Ora, Paman. Sampeyan ora kena mati. Paman. Sampeyan dadi jago kula. Sing kula golo-golo kula jago-jago malah mati niku pripun? Bangsat elek Bratasena. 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 Jagone mati botoe sing maju. Parap. Wow.